Bismillahirrahmanirrahim. Walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi syarra isti'jalahum bil khairi laqudiya ilaihim ajaluhum. Fanadharul ladzina la yarjuna liqa'ana fi tughyanihim ya'mahun. Wa idza massal insana ad-durru ta'ana li jambihi aw qa'idan aw qa'ima. Falamma kashafna anhu durrahu marra ka'allam yad'una ila durrim massah. Kadzalika zuyyina lil musrifina ma kanu ya'malun. Walaqad ahlaknal quruna min qablikum lamma zalamu wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati. Wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati wa ma kanu liyu'minu. Kadzalika najzil qaumal mujrimin. Tsumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim linanzura kaifa ta'malun. Wa najala lan tumurun namat ta'jala sumangsane ngesusoni utawa sumangsane ngesusoni kenapa mensegerakan. Sapa al musyrikuna pira-pira wong musyrik ngesusoni al adzaba ing turune siksa, nantang turune siksa. Apa sing tumurun dawuh walau yu'ajjilu wa lin-nasi syarra. Walau yu'ajjilu dipare diandekan nyepetno. Walau yu'ajjilu umpama nyepetno sapa Allah apa. Allah nyepetno linasi maring manusa. Nyepetno asyarra ing keelekan. Istijalahum kaya oleh kesusune annas. Kastijalim kaya oleh kesusune annas to ketergesa-gesane annas bil khairi kelawan barang sing apik. Laku dia ilahi ajalum yaktine dan putusno ilahi maring nas apa ajalhum apa ajali anas bil bina lil fa'il maf'ul wal fa'il laqo dia ajalhum birrafi lan rafa wan nas bil anas berarti laqodo ilahi ajalhum sebagian qiraah laku dia ilahi ajalhum berarti wonten qiraah sing laqodo ilaihim ajalhum wonten qiraah laku dia ilahi ajalhum birrafi lan rafa wan nas bil anas bi ayyuh likagum gambare arep tentang rusak sapa Allah gumeng anak walakin yumhiluhum tetapi ne ngekei penangguhan ngekei tempo sapa Allah gumeng anak fanadaru mongkon ninggal sapa ingsun natruku tegese ninggal sapa ingsun alladzina ing wong akeh lair dina kang ora arep-arep sapa ladina liko ana ing ketemu ning ingsun Allah fi tuhyani ing dalam kesesatane anas ya maguna padha mider-mider to padha bingung sapa anas. Ya taro dene hale padha mider-mider sapa anas mutakhayirina hale bingung kabeh. Wa idza masalan ing dalem nalikane mekenani utawa gepokan insana ing manusa al kafir ingkang kafir apa aduru apa penyakit. Ail maradu dikse lara wal faqru lan kepikiran. Da'ana mongko donga sapa insan ing ingsun apa lijam bi maring lambungi insan. Mutajian tegese hale turun-turun. Maksude pasturullah yudungo eling pangeran. Apa idak utawa ing dalam tingkah lungguh, apa iman utawa ing dalam tingkah ngadeg. Maknane aifikuli halin tegese setiap saat eling pangeran donga terus. Tapi falam makashafna mongko semangsane wis buka sapa ingsun andu sanging insan. Durrohu ing bahayane insan. Marra mongko nerusno nerus sapa insan utawa napa nggih nerusno sapa insan ngoten mawon iku lumaku sapa insan ala kufrihi nerusno ing atase kekafirane insan. Ka'alam yad'una ila dzurri masaswal. Ka'an kaya-kaya dene kelakuan khofafatun te anu den takwik waswa disime anu maktubun witen buang. Ka'an lagu kaya-kaya setuhune insan iku lam yad'u iku ora tau njaluk pertolongan sapa insan na ing ingsun. Ila durin tumeka maring bahaya atau problem kang tau gepok apa durun ru ing insan. Kadalika kaya mengkono-mengkono kabeh kamazayana kaya oleh gawe kepaes sapa Allah lagu maring insan addu'a ing doa. Itaduri nalikane bahaya wa iradilan mengo sangka donga intar rokok nalikane seneng. Zuyina den paes-paesno maksude den anggap apik lil musyrikina kedhe pira-pira sing isra. Air musyrikina tegese pira-pira sing musyrik apa ma perkara kang ana sapa anas utawa sapa musyrikun ya maluna iku padha nglakoni sapa musyrikun. Walaupun ahlakna lan teman-teman rusak sapa ingsun al-quruna ing pira-pira generasi ayil umama sing pira-pira umat. Min qablikum saking sedurunge periode sira kabeh ya ahla Makkah ta ahli Mekah. Lamma dzalamu sumangsane padha zalim sapa anas bisirki kelan ngakoni kemusyrikan.
Tawajatum halit teko gumeng annas sapa rusuluhum pira-pira utusane annas bil bayinat lan pira-pira bukti kebenaran. Ayat dalati tegese rusul iku teko lan pira-pira bukti ala sidqihim ing atase benere rusul. Wa makanu lan ora ana sapa annas kuli minu supaya nglakoni iman sapa annas. Atpun alal dolam. Kadzalika iku mungkon-mungkon kabeh kama ahlakna kaya oleh rusak ingsun ihlak. Ahlakna kaya oleh rusak ingsun Allah. Ulaika mungkon-mungkon kufar najzi ngalep malas sapa ingsun alqaum al muslimin ing kaum sing dosa. Ayil kafirina tegese kaum sing kafir. Sumaja Allah mengkono digawe sapa ingsun kum ing sira kabeh ya ahla Makkah dadi penduduk Mekah. Nggih sinten mawon. Khalaifa ing pira-pira dadi khalifah, jamu khalifatin dawuh khalaif jamae lafaz khalifah. Fil ardi ing dalam bumi. Mimba dihim sause generasine Al-Qur'an min qablikum. Mimba dihim sause generasine Al-Qur'an min qablikum. Linang juro supaya ningali sapa ingsun. Maksudnya ngetes sapa ingsun kaya pahale kaya apa tak malu nang lakoni sira kabeh ing dalam arep. Wa hal ta'tabiruna lan ana ta gelem itibar sira kabeh dihim kelawan Al-Qur'an min qablikum. Fatu sadiku mongko bener sira kabeh rusulana ing pira-pira utusan ingsun. Wa idza tusalan ing dalem nalikane den wacana alih ngatasi kufari Mekah. Apa ayatuna pira-pira ayat ingsun, ayat Quran, Al-Qur'an dikse diwaca apa Quran, bayinatin khalid jelas kabeh, zahiratin khalid zahir halun. Utawi dawuh bayinat itu dadi hal. Kala mongko komentar sapa aladina wong akeh lair juna kang ora arep-arep sapa ladina liko anak ing ketemu ning ingsun. Maknane layak kopura kang ora kuwatir sapa ladina albasa ing tangi sangka kubur. Oleh komentar ikti bi Qur'anin khairi hadza au badil. Ikti nekakno sira Muhammad bi Qur'anin kelawan Qur'an, kelawan bacaan. Khairi hadza kang ora iki Qur'an. Maknane lesa tegese ora ana iku ing dalam Quran apa aibu alihatina, apa menghujat utawa ngenyek menghujat pangeran-pangeran kita. Au badil utawa gendya sira Muhammad hu ing Quran min tilqa nafsika sangka sisi karepe sira Muhammad. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring kufar ma yakunu li an ubadilahu min tilqa nafsi. Ma yakunu ora sayukjo, yang bagi tegese ora sayukjo, ora berhak li kedue ingsun. Apa an ubat dilahu ing yen to genti ingsun hu ing Quran min tilqa nafsi saking sisi karep ingsun. Aiki bali nafsi, matane kibal. Aiki bali nafsi tegese saking sisi awak dhewe ingsun. In atabi ora ana sapa ingsun ilama kecuali perkara yuka kang den wahyu ana apa ma ilaya maring ingsun. Ini sak temen ingsun akhofu patir sapa ingsun in asoi kula mundura kan ingsun robi ing pangeran ingsun. Kitab pilih kelawan ganti ing Quran. Ingsun wedi ada bayaumin ing siksane dina adimin ingkang gedhe. Wa yaum yaumul kiamat dina kiamat. Kul ngucap sira Muhammad lausya Allah umpama ngersakno sapa Allah. Mata lauku mongko ora tau maca ingsun bu ing Quran alaikum ngatasi sira kabeh. Wala adrakum lan ora maringi ilmu sapa Allah kum ing sira kabeh. A'lamakum tegese ora maringi weruh sapa Allah kum ing sira kabeh di iklan Quran. Walau tela munafiatun munafiat pun alama qabla fikiratin dilami jawabin. Ela a'lamakum bihi. Jadi jawab lau dadi jawab lau. La a'lamakum yektine maring weruh sapa Allah kum ing sira kabeh di iklan Quran. Ala lisani ghairi ing atase lisan sak liyane ingsun. Faqad labistu fikum umuram min qabli. Monggo teman-teman wis tau manggon sapa ingsun, berdomisili ingsun, menempat ingsun. Maka tu tegese tau berdomisili ingsun fikum ing dalam antarane sira kabeh. Umuran ing pira-pira periode, pira-pira umur, pira-pira dekade terus sakniki niku sini nan pirang-pirang tahun arba'in yaiku tau kumpul 40 tahun. Min qablihi saking sedurunge turune Quran. Ela uhadditsukum tegese ora tau nyritakno ingsun kum ing sira kabeh bisaen kelawan kelumit sangka Quran. Bisaen kelan kelumit sangka Quran. Afala takiluna nata ora diakal sira kabeh. Anaku ing sak temne Quran iku laisa ora ana sapa apa Quran iku mingki bali iku saking sisi ingsun. Paman mongko utawi wong, paman mongko te sapa ela hadza tegese ora ana wong siji ku azlam iku luwih dolim. Ndak ada seorang sing luwih dolim, luwih ngani ngoyo miman dibanding wong. Iftara kan gawe-gawe sapa man ala wahi mengatasnamakan Allah kadiban ing kedustaan, ing kebohongan.
Binis bati syariki kelan nisbatno mitra kesekutonan ilahi maring Allah. Alqad dzabata mendustakan sapa man subhanahu di ayat iki lan pira-pira ayat Allah. Innal satamne kelakuan Aisyah ana iku layu ora bakal bejo ora bejo ayat adu tegese ora bakal bejo sapa al mujrimun pira-pira pendosa. Ayat musyrikun tegese pira-pira wong sing nglakoni syirik. Wa ya'buduna lan padha nyembah sapa anas min dunilah saking tanpa saliyane Allah kiri ma ing apa wae lae duru kang ora iso mandoroti apa magum ing wong akeh ilam ya'budu. Lamun ora nyembah sapa wong akeh kuwi man. Wala yang fa'hum lan yo ora manfaat apa magum ing wong akeh in abadu lan nyembah sapa wong akeh kuwi man. Wa wa temala durum wa mala yang fa'hum al asnam pira-pira arca pira-pira berhala. Wa yaqulu lan ngucap sapa kufar anga tentang alihah tentang asnam oleh ngucap ula syufa'a ula indawa. Kote mengkono-kono asnam syufa'a ula pira-pira tukang nyafaati kita indawa ana ing kersane Allah. Tani didhawuhi pangeran kul ngucap sira Muhammad lagu maring kufar utawa lagu maring sapa kono ni atuna biu nawwa bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard atuna biu nonton nyritani sira kabeh atuna biu nonton ngekeki weruh sira kabeh utawa nyritani sira kabeh Allah ing Allah tukhbiru nahu tegese nyritani sira kabeh ing Allah bima kelan perkara la ya'lamu kang ora pirsa sapa Allah fis samawati kang ing pira-pira langit wala fil ardi lan ora ing dalem bumi istifham ingkare utawi dawuh atuna bunahu istifham ingkar idlau kana lamun ana iku lahu kedhi apa syarikun apa mitra la alima yektine pirsa sapa apa ing syarik idla ya fa krana rasa mariku ali ing atas apa syai'un apa perkara subhanahu wa ta'ala amma yusyrikun subhanahu kan maha suci Allah tanzihane kelawan nyucikno lagu marang Allah wa ta'ala lan maha luhur sapa Allah amma sing perkara yusriku kang nglakoni syirik sapa ngakeh ma'ahu ing Allah ma'ahu sertane malaya turum wala napa mun terang terus di kula jenengan kudu syukur iki wae Quran turun 30 juz dengan berbagai tema termasuk tema-tema ilmu tema-tema sosial terus tema-tema kultural. Kalau kali ini malah, biar faktanya Quran turun 30 juz, artinya tidak bisa Quran disederhanakan hanya masalah wiridan ya tidak bisa, hanya masalah fikih ya tidak bisa, hanya masalah tarikh atau kultural juga nopo tidak bisa. Sebab ini kulo niku sebagai ulama ngaji urut, pokoknya cocok ra cocok, kudu diwaca kabeh. Nek tauan nopo au kagak, gue seneng ya, cocok ra cocok. Saat ini kalau cerita secara ilmiah kados ini yang terkait penciptaan langit dan bumi itu punya akibat cara pandang manusia. Nggih. Walau yu'ajjilu wa lin-nasi syarra tijalahum bil khairi lahu dia ilahi napa ajaza. Niki ruwono tenan. Harusnya ketika manusia itu tahu, niki ruwono tenan ben sampean ngerti ilmu, bahwa betapa bodohnya manusia meskipun yang mengklaim dirinya terpelajar. Harusnya orang-orang kafir Mekah, juga orang-orang sekarang, itu kan ngerti bahwa langit bumi diciptakan itu jutaan tahun yang lalu. Dan mereka ya tahu kalau penduduk Mekah itu generasi kesekian dibanding, dihitung mundur dibanding mulai Nabi Adam alaihi salam. Mereka seyakin-yakinnya kalau mereka itu ya generasi ke-200 lalu ke-300 itu seyakin-yakinnya. Dengan tenggang waktu yang sedemikian ratusan tahun. Gitu. Ketika manusia hanya umur 80 tahun, harusnya nganggap waktu yang dialami 80 tahun itu waktu yang singkat. Tapi manusia dasar goblok dan egois dan angkuh. Ketika Kanjeng Nabi Muhammad sering ngendikan, misalnya Nabi sering ngendikan la'allat sa'ata takunu qariba, kiamat itu wis parek. Ya, Nabi sering dawuh kiamat wis parek. Ditantang wong kafir, wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Mat dari kiamat wis parek, santai sak wulan yo ora teko, rong wulan yo ora. Nak pancen kiamat wis parek, tekakno saiki mat. Jare wis cepet ora cepet. Paham ya? Kenapa manusia cara berpikir sebodoh ini? Karena ndekne nganggep ngenteni iku rong dina ya wis suwe. Apa meneh sak wulan. Ngenteni rong wulan ya luwih suwe. Dadi sawangane kiamat urung teko iku
Semakin tidak datang-datang, semakin Muhammad dianggap bohong. Mergo Muhammad muni kiamat mau sudah apa? Dekat. Yang menjadi naif adalah orang-orang kafir itu tahu yang menciptakan kiamat itu Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah dalam hitungan tentu menghitung ratusan tahun atau bahkan jutaan tahun dari proses penciptaan langit dan bumi. Sehingga andaikan kiamat dari sekarang itu masih 200 tahun lagi. Misalnya orang-orang Eurolas masih 200 tahun lagi. Itu cara Allah yang sangat dekat. Ya. Kue darani suwe itu rak berbanding umuran sing 80 tahun. Sehingga orang bulan yang anggap suwe, 3 bulan anggap suwe. Coba bagi mereka, bagi Allah, atau bagi siapa saja yang cara menghitung bahwa dunia ini umurnya miliaran tahun. Engkau dulu 200 tahun dia tidak, 100 tahun gitu apa? Tidak. Sebab itu Allah sering cerita betapa manusia itu tidak siapa-siapa saat saya menciptakan langit dan bumi di jutaan tahun yang lalu. Harusnya generasi angkatan Nabi Muhammad tahu bahwa mereka sebagai manusia itu generasi ke-200 atau keberapa. Harusnya tahu umurnya dunia jutaan tahun. Dengan demikian jangan katakan bahwa kiamat dekat itu dengan hitungan dinteni tak ulang 2 bulan. Kudune kiamat dekat juga dengan hitungan mungkin 200 tahun lagi atau 300 tahun lagi. Jangan memutuskan Muhammad goroh gara-gara dinteni ra teko. Iku ora sangka bodho, paham ya sampeyan apa? Iku sing disebut khuliqal insanu min ajal sa'urikum ayati fala tastajilun wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Ini bersamaan cara berpikir Quran dengan cara berpikir manusia. Begitu juga manusia saat kena bahaya. Misalnya saya stroke atau saya kena lepra atau saya kena penyakit tumor ganas. Oh, itu udah hubungan dengan pangeran tak ngamet ben mari. Ketika disembuhkan seorang dokter yang ahli dengan obat yang jitu, saya mudah lupa mengatakan bahwa yang paling prestasi dalam pengobatan saya adalah sang dokter. Logikanya, pangeran tersinggung. Kenapa Allah tersinggung? Kalau betul dokter itu hebat, paling banter itu hanya meramu obat. Yang membuat semua khasiat obat tentu Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan dokter itu bisa mengobati karena dia punya jantung, punya paru-paru, punya otak, punya tangan, punya kaki, dan semuanya yang diciptakan juga Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa makhluk yang hanya seonggokan daging dan seonggokan usus dan sebagainya, bu anggap dua prestasi, sementara yang menciptakan tidak kamu anggap punya apa? Prestasi. Bodoh apa lagi yang dilakukan manusia? Paham ya? Cek goblok ya, apa? Mulane pangeran sering ngendikan wa kanal insan doluman apa? Jauh. Wis dolim duwe entuk, wis dolim napa? Karena mudah terjebak. Betapa manusia yang hanya seorang dokter itu karena dia ngobati terus akan punya prestasi. Sampai menggusur kedikjayaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu juga menyangkut sosial, misalnya kowe lesu dikek mangan wong, oleh matur nuwun tak ngamek, sing ngekek mangan yo oleh sok pahlawan tak. Nah, dal beras sing gawe ya Allah. Kowe niat ngekeki nganggo tenaga juga ide itu ya dari Allah, semua yang kamu pakai juga milik. Nah, di sini ini dibutuhkan kejernihan tauhid fi kulli hal, setiap napa. Mulane kula niku sebagai ulama, kula ilmune, kula niku nak lara, niku ora tau tak obati, paling 50% bener nganti, kula 20%. Kula mulai riyen nggih lara wis macam-macam, nate jantung, nate ngono macam-macam. Kula tak ketenge nate wis tak alami kan. Kula kerja mbok bojo Gus gak periksa. Aku periksa separuh, ngiling-ngiling anak menungso. Sing separuh tak ngiling-ngiling anakku ulama dia tau ketemu. Ya, iku kula niru Abu Bakar. Abu Bakar nak lara iku berobat separuh ora separuh. Itu banyak di Ihya di bab sebaiknya ulama itu berobat apa enggak, itu khilaf. Ana sing darani sebaiknya berobat ben kaya umumnya menungso. Nah, kowe umum obat ae kowe. Wong kaya kowe kemenusan, ora usah mikir makam ngono-ngono. Wis jelas menusane lho. Wis jelas banget maksudnya wis. Ngopo e doyan ngono. Wis ora usah istihad macam-macam. Paham ya, ora usah istihad macam-macam. Wis ketok menusane. Wis jelas-jelas napa? Ulama itu bukan menyangkut masalah dokter enggak, tapi ada masalah prinsip, takut kena hijab. Ketika kita bergantung dokter, stabilitas bergantung polisi, sosial bergantung teori ekonomi. Lama-lama ini Allah tidak penting. Tahu-tahu kita sering ngomong kayak apa andikan tidak ada menteri keuangan. Kayak apa andikan tidak ada
Gak ada bailout gopo, semua kayak apa? Sebelum ada semua itu yang paling dijaya tetap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu wow. Kalau seorang dokter canggih meracik obat, canggih dan jitu dalam membuat Anda sembuh. Paling banter hanya meracik. Yang diracik juga obat ciptaan Allah. Dokter itu bisa meracik karena punya otak yang cerdas juga milik Allah. Punya jantung yang baik, punya paru-paru juga milik Allah. Segala yang dipakai juga milik Allah Ta'ala. Kenapa yang menciptakan dokter tidak kamu terima kasih? Tidak zat paling penting. Kemudian dokter di hati kamu, di benak kamu menjadi sosok yang paling bodoh apa lagi yang kamu lakukan? Begitu juga menyangkut musibah, problem sosial dan sebagainya dan sebagainya. Jadi sini ini Allah sering tersinggung. Makanya untuk ngeling-ngeling fungsi ini pangeran, itu ulama-ulama punya kiat-kiat untuk ngeling-ngeling fungsi ini apa? Pangeran. Itu tadi misalnya ada yang punya ikhtiar, nak loro mau tombol 50%. Ono sing duwe ikhtiar ya macam-macam. Misalnya kados kula ini ulama anti pengaruh nak ngaji ki wonten sing ngrungokno. Niku dijajal, apa saya asik ngaji itu karena ada yang mendengarkan sehingga saya riak, atau memang saya bisa asik dengan Allah saat sendiri. Itu detail. Ternyata saat saya sendiri itu tidak nyaman. Oh, berarti ulama gendul, riak. Kenapa? Riak. Tapi kalau saya asik ngaji itu karena perintah Allah, berarti itu baik, ikhlas. Tapi harus detail. Jika Anda asik karena perintah Allah itu tidak hanya ngaji. Termasuk perintah Allah adalah sabar. Termasuk perintah Allah Ta'ala, dengan kita tidak punya pengaruh, adalah nikmati uzlah, nyepi. Ternyata kok tetap nikmat, nah itu sudah benar. Sudah apa? Sudah. Tapi kita kan kadang nggak begitu. Lalu kalau sering matur, umpama ana wong sugih sering sedekah. Ana wong sugih sering sedekah. Wong apik wong sugih sering sedekah. Ambek wong melarat saurip-uripe sing ditakdir qanaah. Nggih, sing ditakdir napa? Qanaah. Iku cara Allah, niku tetep apik wong larat sing kono. Senajan to mangane di sedekah sing sugih. Soben jenis warga cek kacek 500 tahun. Jadi Romanto berugen di rugen enggak apa. Kacek pinten 500. Kados kula misalnya, kula ulama dicucuk Mustafa dihormati. Soben jenis warga dhisik Mustafa. Yo kacek kira-kira 500 tahun. Itu saya baca sendiri di hadis qudsi. Alasannya Allah yang masuk akal. Wong sugih iso sedekah. Digelari wong apik iku mergo nglakoni perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ngakoni perintah di dhuwit miliaran sedekah iki cek gampang, ana gagahe, ana gayane. Tapi kayak dadi wong melarat manganan ditebir jaluk-jaluk, kon sabar perintah Allah. Nglakoni perintah model sabar iki abote ra karuan. Tapi nek nglakoni perintah model gaya nek didang-diding enake gak. Paham ya? Lah pangeran ora goblok mbek perhitungan. Mulane sing mlebu swarga tetep fuqara muhajirin sing kere-kere. Mergo nglakoni perintah sabar luwih berat timbang nglakoni perintah lomo dhuwit makake. Paham ya? Wah, syarat ekonomi lho nggih, ora kemrungsung, ora kasut. Wah, ora tomah. Wah, paham nggih. Mane nek wis bergelar klere iku sak angkatan tok lan dadi wali. Wong larat paling top. Pokoke tol dadi wali jalur miskin paling top. Tak jane jalur bebas hambatan untuk jadi wali lewat jalur napa? Miskin. Nabi ora wis nabi, Nabi Muhammad wis nabi. Top-tope wong gak napa? Nabi. Iku cita-cita terbesar beliau bergelar miskin saat hidup dan saat mati. Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan. Karena miskin itu jalan paling bebas hambatan untuk menuju wali Allah. Tapi umat Nabi dalam hal ini tidak ada yang niru. Wah, gak dinyali. Wah, jadi wali kok jalur apa? Oh, mesti mau tenang. Nabi ora wis nabi, mestinya jadi dekat dengan Allah atas sama kenabian. Iku masih sangat ingin bergelar napa? Miskin, berstatus miskin. Sampai ngendikan Allahumma ahyini miskinan wa amitni napa? Padahal Nabi mengelola aset miliaran karena beliau tokoh militer, tokoh negara. Beliau mengelola aset miliaran, tapi itu semua dipersiapkan untuk jihad. Sampai Nabi itu biasa badhe salat. Niki teng hadis sahih, ndak cerita Israiliyat. Nabi badhe salat, untuk imaman lho balik. Mun dugi imaman cara mriki dugi mihrab napa? Terus ditakoki sahabat, "Ya Rasulullah, kenapa pulang?" Aku ning omah cek duwe 3 dirham. Wah, aku nak ngomong duwe ora iso ibadah. Urung tak bagi.
Paham? Bareng bagi-bagi lagi sholat. Jadi Nabi itu saking ininya miskin, jadi kadang nonton. Mulane nganti ana hukum fikih poso sunat itu ora wajib niat. Ya gara-gara nabine kere. Nabine napa? Nabi wanger jam 8 ngono tak kok Aisyah, "Sah di sarapan." Ya Rasulullah, hari ini tidak punya sarapan, ya aku tak poso. Sehingga jadi hukum fikih poso sunat itu ora perlu tasjidun niat, nginepno niat. Mergo nabine sing melarat nak poso mulai jam 8. Ah, lho niku ati to kae. Lho niku nak sampeyan tak wari ilmune Nabi. Lho niku kadang Aisyah cerita. Lho sah, Nabi ya manusa kadang ana sing sowan nggawa daging dikai. Lho sah mau ora kowe di daging dihadiahi iku. Niku kanjeng Nabi mun telah kula sukakno to. Kowe kliru sah sing mbok kaekno sing ijek. Mergo dhuwit sing disedekakono to daging sing disedekakono berarti sing ijek. Yang masih kok dipanen ning akhirat. Jadi nek sing mbok pangan dhewe iku ya entek dadi daging. Nek sing mbok sedekahno sing isih. Lan ketika Isa, ya Allah ya Rasulullah mun kula sukakno tangga, mun telah kowe kliru sa. Sing mbok kekno sing isih. Malah Isa malah ngawur. Bojone kelaparan Allah ngajarane ngono. Salah ya ajarane ngono. Tapi Nabi kan sekuwen, yo ora tersinggung tenan. Yo ora tersinggung. Cara kowe tersinggung. Mikir wong yo bos berapa iki. Padha sate. Padha napa? Bojo kula warai tenan. Haram dhewe nyimpen jajan tak makanan dunia. Pokoke nek cara kowe ana santri berdogan apa kan. Anggo nek jenengan gak mangan. Kiai hiburane sakake. Wong dadi ulama kudu latihan hiburan akeh. Seneng pangeran hiburan. Kiai krungu wong nakal tobat ya senenge ra karuan. Ora untuk dhuwit kok senenge ra karuan. Sebetulnya orang jadi kiai itu enak-enak wong, karena mudah seneng. Wong jadi pejabat ora untuk dhuwit akeh ra seneng. Pedagang ora badhe akeh ra seneng. Kiai senenge gampang, ana tanggane ra salat, dadi kabari nek salat terus senenge ra karuan. Ora ono apa-apa kok seneng. Itu kiai itu luar biasa. Ora ono wong apik kok kiai, asal tak waras lho nggih. Paham ya? Ana tanggane begudal. Nggih, tukang zina, tukang opo. Lho dikabari tobat, wis senenge ra karuan. Ora ono apa-apa kok napa? Hebat betul. Artinya, kalau sudah mudah seneng dengan tonggo sholat, tonggo tobat, kok saiki medun pangkat seneng perkara disisani gedang goreng bojone iku kan turun pangkat to. Goblok kita ora kula mok medun pangkat ngaten iki napa? Lho nggih artine nek kowe biasa lunga, terus bojomu nyediakno gedang goreng kita, khusus Pak Kiai yang akan datang. Lho kowe iku sering seneng mbek hal-hal sing luhur. Saiki mbok dono seneng nganggo hal-hal sing sepele. Cara kula niku medun karo rugi cara kula ngoten niku apa? Bojo kula ora tekan. Mun telah terus ngono bagi kula nggih biasa mawon. Nggih damai-damai mawon nggih. Karena kula ora kepen turun kelas. Jadi angen-angen ajaran Nabi nggih masuk akal. Orang itu dilatih untuk punya harkat dan martabat yang lebih berkelas. Paham ya? Lho nggih. Kiai wong paling gampang seneng. Dikabari desa niki abangan sakniki pun kathah tiyang salat wis wenenge ra karuan. Krungu kabar masjid dua iki wis wenenge. Krungu sapa cah umum dadi dhisik ra tau dibaban dadi dibaban wis wenenge ra karuan. Mung dene ra bagi ra wis wenenge pol. Mulane jane kiai nak pas waras itu dadi wali ya gampang. Kayak wong kira wae jane nggih gampang kan. Tapi masalahnya kan kadang kita turun kelas. Ngamuk bojo perkara ra dinyai pakanan. Ngamuk bojo perkara gedang goreng hilang, ini terus medun pangkat, paham ya? Lu kita tak boto-boto kok ngamuk perkara gedang goreng. Ora isin ben kita ape sing ning dibet. Nak kula nak bilang tenan. Kula niku matang ngoten kuwi harus dilatih, harus apa? Harus dilatih. Dia kan tidak bisa di sarapan boten. Ya saya tak poso. Kadang nanti saya eling, wingi kok dikai daging umur kok ana tangga telat, kowe keliru sak sing mbok kekno sing iki. Tapi ajaran Nabi ngono-ngono iku sing wani ngriwayatno sapa nek kiye-kiye nek kabeh kula. Lho ngriwayatno ngeten kok butuh nekat. Butuh apa? Karena itu kan ajaran yang enggak nyaman untuk dilakukan.
Jadi sing wani riwayat lho kiye-kiye nek kabeh kula kiye-kiye ra potongan dadi kiye gedhe kowe kula wani. Kula ki sering gitu ra potongan kiye gedhe ora wani riwayat to. Ben penting dadi kiye bener ora gedhe lah kok kenapa? Wong gedhe bener kira-kira mlebu swarga cepet napa? Bener. Paham. Kula baleni malih. Jadi sebetulnya ayat-ayat yang kemarin tentang sains, tentang pengetahuan bahwa ada proses penciptaan langit dan bumi. Bahwa penciptaan langit dan bumi itu jauh sebelum manusia. Ya, harusnya manusia itu sering berpikir kayak Discovery itu, sering berpikir juta-juta tahun yang lalu, berjuta-juta tahun yang lalu. Sehingga ketika kiamat dikatakan oleh Rasulullah, kiamat itu sudah dekat, berbanding miliaran tahun, tentu 200 tahun kemudian saja masih dekat. Tapi karena manusia berpikir secara picik, secara pendek, secara sempit, tiap dino dinten ndi Mas kowe muni kiamat parek ora teko. Sing disebut wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Kapan Mas kiamat dijanjikan? Nyatane nganti saiki ora kiamat. Padahal jelas-jelas ning Quran ora Allah saat takunu napa qariba. Kiamat wis parek. Tentu parek ning kene iku bi ilmillahi taala dengan teorine Allah taala yang menghitung kisaran dunia bermiliar-miliar tahun. Sehingga andekan kiamat itu 200 tahun lagi itu masih dekat cara Allah, masih napa? Itu dibanding masa lalu. Belum dibanding masa akhirat yang tanpa akhir. Nggih, masa akhirat yang tanpa tentu andekan 1 miliar tahun lagi itu ya masih dekat. Karena dibanding umur-umur yang tidak berakhir. Lah padahal Quran sing ngendikan Allah Subhanahu wa taala zat sing awalu wal akhiru wa ghairu wal batin. Tentu dalam pandangan Allah kiamat itu sangat la Allah saat takunu apa? Baik, kayu disebut di Quran wa inna yauman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'ud. Jadi hari versi manusia dengan versi Tuhan itu berbanding sampai 1000 tahun. Ya, berbanding nanti pinten? 1000 tahun. Kenapa kok berbanding 1000 tahun? Karena peristiwa yang dialami Allah mulai zaman azali sampai zaman yang tanpa akhir. Tentu dalam memorinya Allah tentu miliaran tahun. Sementara memori manusia hanya 80 tahun. Iku wae mulai cerdas ngenteni 20 tahun, cilik ABG mulai iso mikir 30 tahun. Bariku kasmaran gendeng sithik-sithik nganti 40 tahun. Lho bariku cerdas paling 40 tahun. Bariku 50 tahun kecoba rondo mbok sapa uteke semper meneh. Artinya kan cerdasnya manusianya berapa tahun toh? Lho ngono kok engkeke ra karu. Tahu ABG, tahu kuber kok tua ya tua-tua lagi kan ruwet. Bagaimana mungkin orang yang tidak stabil begini kok jadi pakar itu terus rumusnya di paham ya? Lah mulane pangeran darani nak menungso kok amen takok ngono terus. Iku disebut wakanal insan napa zaluman ya. Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursa. Mesti jawabe pangeran kok nama ilmuha inda rabbi. Kadang kanjeng Nabi kita takok tenan be pangeran akhirnya gara-gara sering dituntut. Gusti kiamat itu pasti kapan? Ternyata Allah tetap jawab pakai versinya, yaitu ya jawabnya tetaplah Allah saat takunu apa? Kori. Tetap kiamat itu parah. Karena dalam hitungan Allah dunia ini sudah dihitung sekian miliar, sehingga ratusan tahun dia tidak, 1 tahun gini apa? Ya, wong di desa miliar menira di 2 200 juta. Wong kere muni di 2 gara jol wedhus payu 200.000 muni akeh. Wong kere takoki gedhe duwe, gagah, kata dibeli 200.000. Wong suke takok uang ini kira di duit blas, isi duwe ATM 1 juta. Ya wong tae dibobol wingi. Lane sing mriki kabeh seneng, mergo ora ngarah kebobol, aman. Wong dibobol buta ana kok kita ora ana ya aman. Gak tau rusak. Dadi kere kadang penting. Paham? Itu yang dimaksud khuliqal insanu min ajal saurikum ayati fala tasta'jilu. Manusia cara berpikir itu kesusu. Lah kesusune manusia juga dadekno bodoh. Kenapa menjadi bodoh? Karena dia mengukur alam raya ini pakai versinya dia, yaitu hanya dalam kisaran 80 tahun. 80 tahun saja dia pernah puber ABG 20 tahun, sekolah piro, mikir ekonomi piro, berarti kecerdasan manusia itu paling persekian. 0, sekian. Liyane gendekno nggo nafsu, nggo turu, nggo ora jelas.
Bagaimana mungkin kecerdasan yang hanya 0, sekian persen dari proses hidupnya untuk menganalisis zat yang paling pinter. Rupanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu yang Quran ada ayat paling sinis. Dan ayat itu saya senang. Dari pangeran, Kul atu alimuna buha bidinikum. Aku pangeran, yang gue ulang. Gak terima. Aku pangeran, kok apa? Lalu orang tasawuf itu rata-rata ngaram ndonga. Ndonga itu setengah ulang pangeran. Ya, ndonga itu setengah ulang pangeran. Lalu orang tasawuf itu ngaram ndonga. Lah kok Kanjeng Nabi ndonga iku nunjukno buta pangeran ora kok perkara kepen disembadani. Nah, sampeyan nangkep alasannya apa jelas. Misalnya wong Indonesia itu kabeh ndonga dadi menteri. Menteri 32 wae dari Istanbul. Lah nek disembadani pangeran kabeh 200 juta dadi menteri kabeh. Saiki wong elek ana prawan ayu ndonga, muga-muga untuk saiku. Pangeran wajib nyembadani. Lah saiki yo ndonga naudzubillah ya Allah lindungi saya. Nah, artinya Allah jadi perhitungan. Podo-podo nyembadani sing elek entuk wong ayu, atau nyembadani sing ayu berlindung sama wong elek. Lho karena sama-sama ndonga, paham ya? Begitu juga masalah kiai loh. Kadang orang yang anaknya Karmen Karlan, memang sah jadi kiai. Dia ndonga pengen jadi kiai. Tapi kesiapan umat luwih siap dipimpin kiai sing dinasab. Perasaannya mayoritas umat, misalnya umat NU, lebih siap dipimpin Bani Hasyim Asy'ari daripada dipimpin wong sing asal usule gak jelas. Wong sing asal usule ra jelas sah dadi wong saleh. Tapi dia kadang lama ya saleh ya jadi tokoh besar. Tapi umat yang banyak ini ternyata di benak mereka luwih siap dipimpin tokoh sing nasab. Niki boten bila nasab, perasaannya orang banyak. Artinya umpama Allah nyembadani wong-wong sing ora ndek nasab, kan melukai perasaannya jutaan orang sing kepengen dipimpin wong sing Misalnya wong orang ganteng, bahasa elek, keriting, ndonga yo dadi gede toko gede. Bangsa Indonesia punya harga diri. Dipimpin seorang presiden bahasa elek, keriting. Ya sah dia jadi presiden, tapi perasaannya umat 200 juta umat mulai seneng di presiden ganteng. Enak jejer-jejer presiden dia orang kaya buruwe kan. Kita tata-tata tetap seneng dari presiden Barek, Pak Soeharto, Pak SBY. Tetap seneng. Bukan apa-apa, karena mau di presiden wireng ngelak kritik. Pas pertemuan KTT, presiden paling udah. Waduh. Artinya apa? Allah juga mendengar harkat martabat perasaannya bangsa Indonesia. Paham ya? Ini bukan ini cerita. Betapa manusia itu jangan pakai ukuran subjektivitas. Kalau Allah betul nak, itu mau kepentingan gede, jadi wong gede betul nak. Itu melukai perasaannya orang lain. Kabeh wong yang kepinginnya jadi kiai, ora kok kiai ini. Kabeh wong kepinginnya pinter dewi, rasa dipin. Ya sudah. Malah terus aku betul nak, itu tunggu sing aneh-aneh betul nak. Yang kedua, biasa diam sih umum baik. Umum tapi sing sapu jaga, jadi ya untuknya api akhirat api esper. Daripada nerang detail, menjadi DPR, menjadi apa kan keruwetan, kenapa? Paham ya? Jadi teori manusia itu mesti dibunuh, ya, disempitkan, dimatikan oleh pengalaman yang subjektif. Sing cara bahasa Arab sing nisbi. Lah pengalaman sing nisbi iki digo analisis kersane Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu tidak menyentuh akar masalah. Tentu mesti jauh dari kebenaran. Itu yang disebut yoluman wong wis doleh jauhan terus buanget apa? Paham ini sing kula maksud napa jenenge walau yu'ajjilu wa linnas syarra istijalahum bil khairi laku dia ilaihim ajal nantang kiamat nang teko umpama kiamat tenan yo ajur-ajuran bisa niki kula nerangno masalah Quran wa idza tusra alaihim ayatuna bayyinatin qala alladziina la yarji'una liqa'ana bi Qur'anin ghairi hadza ubadil niki sing menyangkut sentimen sosial ya. Orang-orang kafir Mekah niku gadah perasaan. Nak Muhammad iku iso duwe wahyu. Mestine aku ya iso. Launasa ulaqulna mislana wa hadza in hadza illa asatirul awal. Muhammad tak munamuni duwe wahyu sangka Jibril. Aku lah nak karep ya iso gawe Quran sing dadi tandingane Qurane napa? Muhammad. Lah niku pinter tiang-tiang kafir. Carane ngeten. Mas
Ayatem kok apik, Mas. Jake kowe gawe modifikasi cara sakniki mengubah sastra. Sing luwih apik. Utawa temane ganti, Mas. Tujuannya wong kafir pinter menjebak. Nak Muhammad nganti tertarik kepingin ganti atau berusaha mengganti. Itu menunjukkan dari awal Quran gaweane dekne. Mulane ketika akan mikir ganti dekne mikir. Paham ya? Sebab itu kanjeng Nabi kon langsung jawab Allah, "Ma yakunu li an ubadilau min tilqai." Tidak bisa, wong saya sendiri tidak bisa. Wong aku dhewe ora iso, nganti saiki aku ora iso Quran jare kanjeng Nabi. Qul law syaa Allahu ma talautuhu alaikum wa la adrakum. Aku dhewe umpama ora dikersakno Allah ya ora roh Quran iki apa ya ora roh. Aku ya ora iso maca Quran. Sebab itu Nabi didesain layak roh wala yang sing disebut ummi. Nabi ora iso maca, ora iso nulis. Paham ya? Karena didesain sedemikian rupa ben Quran ora identik dikarang, dipikir, direkayasa, digubah. Tapi di luar itu Nabi yang nyatanya ummi layak roh wala yaktub iso gawe sajak, gawe kopiah Quran sing penuh makna. Tanpa mengurangi napa urutan-urutan utawa untayan-untayan kata sing indah. Zaman tadi kita ini cerita-cerita ilmiah yang lucu-lucu. Bersamaan tambah iman dengan Nabi. Kanjeng Nabi misalnya ditakoi, Mas, materi pengiranan itu apa? Karena dalam asumsi orang kafir yang namanya Tuhan itu materi fisik. Misalnya lata, uzza, gugal kan saking watu, utawi saking emas, utawi saking selok. Itu dijawab dengan jawaban yang tepat, tapi tetap bersajak. Qul huwallahu ahad. Pakai terakhir dal. Allahus, sobat dia terakhir dal. Lam yalid walam yulad. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Ketika Nabi ditanya orang Mekah tentang tahun fil, tahun gajah, dia jawabnya masih pakai kopiah. Alam taroke fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahu fi tadbir wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil. Itu semuanya pakai lam. Artinya apa? Enggak mudah untuk mengurutkan sejarah, tetap menjaga not, menjaga kopiah kalau dalam bahasa Arab, menjaga untayan syair. Tapi tetap penuh makna, ya tetap penuh makna. Sehingga Amr bin As niku ana tenan. Zaman tesih kafir, niku nyewa sastrawan-sastrawan sing hebat, termasuk sing jenenge Musailama. Ya, sing jenenge sinten? Musailama Al-Kadzdzab. Disewa karena dia pintar merangkai kata-kata. Tapi ketika dirangkai ternyata kata-kata itu tidak punya makna. Mergo butuhe mau kopiahe padha, nggih note padha, tapi ora ono maknane. Ini ku sing terkenal Musailama nyanyi ayat fil al-filu mal-fil wa ma adraka napa mal-fil lahu qurtumun tawil wa zailuhu qasir. Tapi kan jarene sing order dari Abu Bakar. Lha iku omongan apa to maksud apa? Mergo yo kopiahnya saja yang sama, tapi mau nerangno kowe ro gajah iku apa? Gajah iku kewan sing lahu qurtumun tawil, blalene dawa, wa zailuhu qasir apane? Ekore napa? Jare Abu Wah nak ngono ora lae pele nyanyi Muhammad to. Muhammad iku ana kopiahe tetep ngandung makna yang tinggi. Lha iku kok saiki ngono tok ora iso. Akhire ordene dibatalno. Padahal padha kafir to. Padha napa? Lha iku termasuk sing dadekno Amr akhire masuk Islam. Mergo dekne golek pakar-pakar sastra sing iso nyanyi Muhammad ora tau ketemu. Ora tau napa? Nyanyi ora tau iso. Paham ya? Nah ini penting kalau aturakan. Kalau punya banyak buku yang cerita tentang banyak non-muslim yang masuk Islam itu bukan karena penelitian ilmiahnya Quran atau ngerti maknanya Quran, tapi hanya dari unsur ada unsur apa ya? Ada unsur seni berbahasa. Okay? Ya dia nggak tahu maknanya. Tapi ketika misalnya orang Amerika, orang Jerman itu dibacakan Quran, yang baca Sudes atau apa, itu kalau bahasa Arab itu kan ada guna, ada ikhfa, ada ikhlas. Itu kalau dalam bahasa teori musik, itu kan kayak mirip guna, misalnya kan bergenggang atau apa itu kan mirip nopo musik. Itu mereka tertarik. Dan banyak yang masuk Islam karena faktor itu. Makanya jangan salahkan, ketika trennya non-muslim yang masuk Islam, mesti rata-rata itu menggeluti musik. Karena dari awal dia tertarik Quran itu menurut dia loh ya, itu ada unsur apa?
Makanya jangan kaget kalau dari misalnya penyanyi Inggris atau dari Amerika yang masuk Islam yang digeluti itu seni. Karena dia mulai pertama tertarik Quran itu unsur apa? Seninya. Paham? Dan itu sah menurut teori tarikh. Meskipun tentu teori ini dilawan ngomong fikih. Senengane alatul malahi haram, ngomong fikih kan terus masalah. Paham? Tapi wong fikih dhewe iso selawatan terenyuh nak dimusiki lewat tulis. Jadi wong fikih ngaramno biola, ngaramno organ, tapi nak santrine khaduran ora iso nangis. Mergo ketepak-ketepak gak karu-karuan. Dekne gampang nangis nak ditetelo tulis wis nganggo organ, nganggo macam-macam. Malah nanti itu nangis dicetel lagune ungu. Gak paham. Akeh kiai nangis dicetel lagune napa? Ungu. Padha-padha ngelem pangeran nak dibiayai miliaran. Paham ya? Terus enak, ya wong nyanyi kabeh. Lagune wong ngelem pangeran. Tapi kenapa ngelem pangeran nak liwat saduran kok ana wong nangis? Yang terbang telu ditutup. Buat sedikit kalau cerita ilmiah, sampean rasa tersinggung. Wong mesti nglakoni ngono sampean ora aku. Artinya yang tidak tertenyuh ngrungokno saduran ora sampean, ora aku. Jadi tidak sampai jalan sampai dia jalan. Mana pulau lu kenal bagi gede teng Indonesia lu kenal. Dia pakai langitan, dia gak ada grup hadro, hadgat besulit dia gak ada grup nopo. Nah pondok-pondok rata-rata sing dihalal lu mau terbang, ambil apa guys? Mau terbang ambil apa? Pokoknya terbang sing ditutupi ini, pokoknya sing bangsa ngono. Tapi walhasil kiai-kiai nak ada acara. Tetap sing disetel yo rekamane tulis utawa umum. Dene gak duwe nyali nyetel terbangane santrine. Sebetulnya secara sejarah itu pernah Quran dikagumi itu karena unsur itunya, unsur seni berbahasa, juga seni suaranya. Sama lihat. Sayyidina Umar masuk Islam ora krono dene pinter mikir, wong dene wong goblok, wong preman. Umar itu preman pasar buka. Isone mangan nak bisu tukaran menang terus hadiah. Jadi sauri-uripe dia ambil musuh moro pasar ukat mijinah. Naik bisu terus menang itu hadiah terus kelar mangan. Paham kelar mangan ngenteni napa? Jadi uteke elek ra iso mikir. Beda mbek Islame Waraqah bin Naufal, Abdullah bin Salam. Niku faktor mikir. Mergo dekne memperbandingkan sifat-sifat Nabi di Taurat dan masuknya Umar pada Islam itu bukan karena mikir. Dia suatu saat pulang, krungu adike maca surat Toha. Toha ma anzalna 'alaikal qur'ana litasqa illa tadhkiratal liman yakhsha tanzilam mimman khalaqal arda was samawati ula ar-rahmanu 'alal arsyis tawa lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahtat tar. Allahu subhanahu wa ta'ala hadisun Musa. Itu pokoknya dia tuh kaget. Bagaimana mungkin ada urutan bahasa yang sekian banyak berakhir dengan alif maksurah, cara santri alif bengkong. Iku Sayyidina Umar itu sing biasa di pasar, sering krungu di Arab itu dulu itu ada kontes napa? Syair iki, ada kontes napa? Idene gawa, kok ana urutan bahasa dengan makna yang terjaga, tapi nganggo not sing akhirnya alif maksurah kabeh. Ma anzalna 'alaikal qur'ana napa? Litasqa, nganggo alif bengkong cara santri. Illa ta'tirota limai yahsa tanzilam mimman khalaqal arda was samawati ula ar-rahmanu 'alal arsyis tawa. Indene kagawa. Sudah gawa secara bahasa, dia ada getaran di bawah. Karena di situ menerangkan zat-zat agung. Misalnya tanzilam mimman khalaqal arda was samawati ula. Bahwa Quran ini turun dari zat yang menciptakan bumi dan langit yang agung. Sesuai umat mikir, Lata be Uzzawe ada prestasi disifati ngono. Iki ana pangeran kok duwe prestasi disifati dengan segala keagungan. Dengan urutan bahasa, untean bahasa sing ini. Akhirnya Umar masuk Islam. Makanya dalam tarik-tarik masuk Islam Umar itu barokah diwacana surat Toha be adi. Nggih. Belum lagi kasus Nasara Najran, peristiwa Nasara Najran. Iku ketika diwacana surat Yasin. Itu kan nurut, misalnya Yasin pakai terakhir nun di cara bahasa tajwid mat ari disukun. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tanzilal azizir rahim.
Itu sampai sekian ayat tuh pakai mat aridi sukun, pakai bahasa yang sama-sama mat aridi sukun. Itu dia gawat Nasrani. Tidak mungkin, wong paling cerdas lah itu tidak bisa menyebutkan satu urutan sejarah dengan bahasa yang tetap bernot. Ya, tetap bahasanya apa? Bernot. Menjaga kafiyah akhir. Misalnya AA terus. Zaman dulu misalnya Quran, wa duha wa laili idza saja mawadda rabbuka ma qala wal akhiratu khairul laka minal ula wal sawfa yu'ti rabbuka apa? Fatar. Misalnya akhir song ya alam nasralaka sadrak wa wadna angka bisra. Terus warfa'na lagi itu semuanya begitu. Alam nasralaka sadrak wa wadna angka apa? Bisra. Alladzi anqadha dhahrak warfa'na laka apa? Dzikra. Itu sampai sekian ayat itu mesti notnya sama. Baru ketika batas titik jenuh diganti. Lah unsur-unsur itu orang Arab itu tidak bisa. Napa boten napa? Boten saged. Kalaupun bisa tidak ada makna kayak Musailamah itu. Lah itu kula nate maca teng biografine seseorang sing masuk Islam, faktor niku mergo nak maca niku nak ngrungokno sudet, dekne nganggep kaya renungan. Misale lantana lulbir rohatatun fikum mimma tur. Jadi dia misalnya ada orang Arab baca hatatun karena dibaca ikhfa kan dia nganggapnya kayak not tut dalam biola itu hatatun fikum mimma tuhibbun. Itu dianggap not kayak apa? Biola. Dia tidak paham maknanya, tapi dia tertarik. Makanya trennya orang-orang barat yang masuk Islam mesti kecenderungannya suka musik. Jadi sampai bener apa musik. Dan itu sah secara tarik. Tapi tentu tidak sah secara fikih. Mesti dibuamu bagi fikih. Malatul malahi haram. Sing oleh mau terbang tok. Alasane zaman Nabi ku disambut tolak al-Badri menganggo napa? Terbang. Liyane terbang ora persis Nabi. Nah, kalau tak jawab, terbangin jenengan yo ora terbang sing dinggo riyen zaman Nabi. Nak ora padha mbek Nabi ora usah kudu biola terbangin jenengan nggih benten mbek terbange. Nah, alasane haram perkara beda, masuk padha terbange nggih ben. Paham? Bodoh usah begitu. Saya itu tidak menghalalkan alat malah indah. Tapi yang diijma ulama sebetulnya hanya satu, mempertontonkan perempuan yang rawan fitnah, rawan syahwat. Itu yang pasti diijma ulama. Sebetulnya unsur-unsur yang lain itu masih ringan. Tapi kalau sudah dalam aksi panggung itu ada tontonan sing pornografi, porno aksi atau yang menjadi fitnah, itu yang diijmain apa? Ulama. Sebenarnya kalau musiknya saja itu masih banyak, mulai dulu banyak ulama yang menghalalkan. Terutama Ibnu Hazm. Ibnu Hazm itu ulama di garis depan yang paling menghalalkan musik. Tapi masalahnya musik di Indonesia kan identik dengan perempuan, sing joget perempuan, misalnya Khadro. Sing nyanyi Mustafa, wong reso nangis. Bae Mustafa nangis lah wong reso nangis. Sing nyanyi Kang Wali ngelem Nabi, wong ora paham nangis. Mbok nangis sapa ya ora jelas. Nangis si Nabi apa bojoku ora ngono ya ora jelas. Penting akhirnya iso napa? Musik itu bukti boleh kalau Ibnu Hazm itu sampai dulu ketika iseknya Sinten Jalaluddin Ar-Rumi itu pakai musik sampai wonten tarian Ar-Rumi. Tapi ke dalam masbih ning pangeran, masbih teng pangeran muji-muji pangeran. Tapi kemudian di zaman akhir musik itu memang identik dengan perempuan. Nah itu yang masalah. Dan itu mudah diijma'i ulama kalau sudah menampilkan perempuan. Karena bagaimanapun hukum dasar Islam kan perempuan tidak boleh tampil di depan umum apalagi di panggung. Kemudian yang melihat para lelaki. Tapi kalau masalah alat malahinya itu memang ulama mulai dulu itu khilaf. Nyatanya di Mesir di mana-mana sampai kalau dulu itu ulama-ulama ini biasa pakai tombur, pakai apa ini biasa. Ya, tapi sing tersangka banyak gitar. Mulai dhisik ulama itu lucu, nak gitar ora seneng. Mulane ya ono Habib terkenal ngalim pengaruh akeh. Orang gitar tapi nganggo organ ya terkenal. Modal jamaah ribuan. Ini santri-santri sering datang ke kulo. Hukumnya piye Gus? Ana kiai kok men wiridan nganggo organ. Tapi kalau nak wiridan, ya nak maca subhanallah. Lagi hukumnya organ apa hukumnya subhanallah? Hukumnya apa bisa enak ya? Kena gue dewe bingung ora tau hukumi ya. Oh, ngene takoke wis ngene, piye Gus hukume ngukumi kiai sing wiridan pas sampe main organ.
Ya iku krungu pas nisono ya krungu tenan berarti ora kultus nggih kula krungu tenan. Nah iya kowe ngukumi maca subhanallah apa ngukumi mencet origin. Misalnya, kamu nak ilmu subhanallah kok sempat mencet origin. Nah kowe tau mangan mbek mula-mula eling pengiran. Kok sempat nguluk. Kowe sering eling pengiran mbek ngombe mbek mangan nyamilan. Kowe wong ora ekstrem ngono. Iku padu wong peke sing seneng ngukumi wong liya. Iku hobi, iku pancen hobi. Ngukumi wong liya napa? Sebetulnya secara Islam itu tidak usah begitu. Ketika orang lain baik, ya ben baik. Nah elek sing semu ngoten niku ora nganti dina ora mateni wong elek ngoten niku elek semu lah. Ya ben urusane dhewe. Cek hobine kok mikir ngukumi wong liya. Nah itu yang kita ada introspeksi. Sebetulnya kalau kasus musik itu mulai dulu Jalaluddin Rumi itu bisa menciptakan isek lewat tarian apa? Paham itu? Itu mulai dulu. Nah, terus sekarang diteruskan oleh orang-orang Syiah, oleh orang-orang NU, orang-orang Muhammadiyah juga kalau media supaya Nabi populer ya lewat musik. Uang apal sholawatan lewat sulit, orang lewat sadruan. Dan sebagian kiai curiga gue Syiah orang, tapi kadang populer. Sing darani Syiah lah ya nyetel. Mungkin nyetel santri ini sing sadruan dikuatir karu-karu. Paham ya? Kalau balik ini balik tentang ilmu Quran. Termasuk mukjizatnya Quran adalah menerangkan detail sejarah, tapi tetap jaga apa? Nah, itu gak gampang. Misalnya menerangkan tentang orang munafik. Orang munafik pol kurang ajar, triknya ya kurang ajar. Tapi itu diterangkan tidak pakai prosa, pakai apa? Nah, misalnya, wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Yukhadi'una wa hawalladina amanu wa ma ta'una ila ansam wa masurun. Fi qulubi maradun fazadahum maradu wa lahum adzabun alimun bima kanu yakdibun. Wa idza qila lahum la tusidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun. Ala innahum hum mufsiduna walakin la yash'urun. Bagaimana mungkin sekian ratus ayat ning surat Baqarah itu rata-rata diakhiri mbek mat ari disukun sing rofa. Sekian ratus ayat dipungkasi mbek mat ari disukun sing bentuke napa? Rofa. Walakin layak urun, walakin layak lamun. Engkau terakhir ya fatakun nar in kuntum tak lamun. Mumet tuh, nak ngarang tenan apa? Tetap menjaga makna. Menjaga apa? Lho cara sampeyan mesti ora usah not-notan. Orang munafik itu adalah orang yang tukang bodoni, tukang ngene wis ora not-notan, pokoke iso nerangno sifate wong napa? Ya itu Quran itu bisa. Lah sisi ini yang orang Arab tidak bisa. Sehingga Quran sering nantang wong Arab kullu instamatil insu wal jinnu ala ayyatu bimithli hadzal Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'du li ba'din nama. Nak pancen Quran gaweane Muhammad. Lan Muhammad ku manusa kaya kowe. Saiki tandingi wong padha manusane mosok kowe rai. Ora kadewean dari pangeran. Bareng-bareng. Kadewean mungkin untuk kempasan. Dan pangeran nantangnya kok bareng. Nyatane ra iso. Zaman Nabi Muhammad lae Quran ora tau kesaingan. Mergo enggak mudah menerangkan makna yang komplit dengan bahasa yang tetap bersaja. Ini pancen luar biasa. Kula nu mulai cilik ini ngaji Quran nganti sakniki niku pancen aneh. Pancen aneh. Sampai sekarang orang-orang yang gede Quran itu tidak bisa. Misalnya inna atena kal kautsar fasoli rabbika napa wan hari najani akan napa welap. Milih rok ping 3 nak rugi nek ngelu sirahe. Pemene surat Baqarah ku trene. Sampeyan atau mikir apa nerangno ngenteni itu supaya. Trene surat Baqarah ku rak 2 juz setengah. Ya 2 juz setengah. Iku trene rata-rata ku mat ari disukun kabeh. Dan mayoritas mat ari disukun sing rofa. Yasurun ya'lamun. Sakmunaki qalilam ayuminun. Wa qalu qulubuna qulub ala yu'minu sampai. Itu bayangkan sekian ratus ayat trennya pakai mat ari disukun yang rofa tanpa mengurangi mutu makna nggih rata-rata wong nak bersaja kan ngurangi mutu makna misalnya tak gendong kemana-mana maksudnya kan ora jelas wah pokoknya padha kata-katane tapi maknane kan apa ora jelas pemane lagu sing ha ngono malah ora jelas lah Quran itu bisa menjaga keutuhan makna tapi lafadznya tetap nopo bersaja. Sampai Quran cerita kul fa'tu bi asri suwari
misli muftaroyatin ing kuntum napa shadiqin. Wes wong kafir nak nyangka Quran karangane Muhammad, ora usah nyanyi 30 juz. Saiki wae mau 10 ayat dari pengiran napa mau bi asri napa. Saiki 10 wae ora usah 30 juz. Paham ya? Niku wis ra. Bahkan nak ngendikane ulama-ulama, ora usah 10 surat, 3 ayat kan. Mergo aqallul surat itu 3 napa? Ayat. Sal inna atena kal kautsar fasoli rabbika napa? Wanhar inasani aga wal atar. Wis nak ra iso 10 surat, 3 ayat. Makanya ulama-ulama nafsiri Quran napa? Al-mu'jiz bi aksori suratin minhu. Dengan surat paling pendek. Nyatane Musailamah al-Kadzdzab di order Amr bin As zaman kafir, di order Abu Sufyan zaman kafir. Iku di order ra sanggup, ya iku mau tetang. Al-filu mal-fil wa ma adroka mal-fil lahu qurtumun tawil wa delu napa kok. Bareng nyanyi alam nasroh adibda umat dibda sama adroka adibda malah bakat kodok. Mergo nyanyi alam nasroh laka kodrok wabadona angka wisro ben note podo adibda umat dibda wa ma adroka apa dibda terus jarene apa wis lereni wong iki nyanyi Muhammad malah ke bakat kodok mergo dene duduhe mau golek lapat sing akhire mirip alam nasroh laka apa mal adibda umat dibda wa ma adroka apa ora karo-karo paham. Jadi makanya sampai ngertos kenapa Allah sering begitu bangga nyebutno Quran itu asli kok aku. Nak kowe ora percaya saingi. Yes. Dan itu diulang-ulang di Quran. Yang paling ekstrem ya ayat niku kul la ini sama. La ini sama itu umpama berkoalisi. Kelompok manusia berkoalisi dengan kelompok jin. Ala ayatu bimisli hadzal Quran. Ngarang Quran itu tetap layak tuna misli. Senajan to walau kana ba'dhum li ba'din senajan to saling bau membau. Kan luar biasa Quran. Wis gampang sampean ada sama surat Baqarah. Golek not akhire padha kan. Nak ganti ke padha terus misalnya ya alif maksura. Waktu hawalai saja alif jengkong terus mawat dakar buka ma kola walal akhiratu khairul lakam nal ula walau sofayuti karo buka napa fatar tu alam ganti manfaat wa jataka dolam faedah wa jataka ilan fasna pun itu sampai 7 pakai alif maksura terus fa'amal yatima fala takar wa amasa ilan apa falatan itu 2 terus ditutup wa amma bini mati rabbika fahaddits itu kalau dalam ilmu sastra penutupan kata itu harus pakai lafaz-lafaz mahmus, lafaz-lafaz yang ringan. Dalam teori tajwid, ta itu termasuk huruf hamzah, huruf yang enggak boleh dibaca secara keras, harus lirik. Sehingga nada fahadid itu mirip dengan bentuk-bentuk alif maksurah yang di depan. Pemenang nak diwaca model mu'ammar, kula auzu birabbinis malikinis ilahinis malah dadi malah kabeh. Untung kira aja kita malah memajri hatok. Paham ya? Terus niki kalau cerita, sampean dong, kenapa orang-orang non-muslim yang tidak paham Quran dan yang tidak pakai analisis empirik, itu banyak yang iman karena mendengarkan ayat-ayat Quran. Dan setelah iman, tren mereka mesti seneng apa? Musik. Mengenai niki kiai-kiai fikih ngaji kula niki, nggih monggo tetep fikih, tapi ora usah kotok nemen-nemen. Wis hukum ya hukum, tapi kudu ngakoni fakta saja, fakta saja. Aja terus bergitaran yo aja wong kiai gitaran. Sate gitaran ora penting iki biasa mawon artinya iki. Sekitaran ben gitaran sing jelas di ijma ulama itu masalah tampilan perempuan. Itu sing mesti di ijma napa? Oh, kalau masalah alatul malah itu mulai dulu hilang. Dan yang paling melawan diharamkan jenenge ulama Ibnu Hazm. Wow, Muhammad tak ngame oleh bela alat malah. Aisyah wae tau digendong Nabi zaman umur 9 tahun. Delok wong Yaman sing main alat musik opo. Dan iku jelas gak kendang. Lho kok roh riwayat ora kendang. Mbok dhewe bojahe. Suame duwe riwayat sing aneh-aneh. Ibnu sinten? Nah, kene ngalalo ora perkara roh dalile. Mergo bingung ya nyekel gitar dhewe. Dadi ra usah dihalalo digo bingung. Rasa dihalal nglakoni mergo napa? Bingung iku harame perkara bingung. Mun kula terusaken. Wa ma kana
kanan nasu illa ummatan wahidah. Wa makana lan ora ana sapa anasu manusa iku illa ummatan kecuali mu sak umat wahidatan kang siji. Sebetulnya manusia itu pada satu pemikiran, satu alur agama. Ala dinen tegese ngatasé tatanan agama wahidin ingkang siji. Wa wa tadinun wahid iku al-islamu ku nyerah ning Allah Subhanahu wa taala utawa al-islamu iku tunduk ning Allah. Milladun agama mulai Nabi Adam ila Nuhin tumeka maring Nabi Nuh. Wa kiralan didawono min ahdi Ibrahim saking mulai Nabi Ibrahim ila Amr bin Luhai tumeka maring Amr bin Luhai. Fakala mongko padha sulaya sapa anak di ansabata gambar sing tetep sapa batin sebagian wa kafarolan dadi kafir sapa batin sapa sebagian. Walau la kalimatun umpama ora ana te kalimat sabakot kang wis tetep utawa kang wis dhisik apa kalimat mirrobbika saing pengiran sira. Kita kirim jazai kelawan ngakhirno piwales wilayah mil kiamat tumeka maring dina kiamat. Laku dia kene den putus sapa bena antarane anak ayen nabi tegese manusa di dunya ing dalam dunya. Fima ing dalam perkara kang ana sapa anak fi ing dalam mayit yaktalifuna disulaya sapa anak. Minat dini saking urusan agama. Kita dibil kafirina kelawan nyiksa wong kafir. Wa yaquluna padha ngucap sapa kafir Mekah laula unzila alaihi ayat boyo diturono hala unzila boyo diturono alaihi ngatasé Muhammad ala Muhammad sing tegese ngatasé Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa ayat min rabbi sayang pengerane Muhammad kama kana kaya ana lil anbiya minan naqati saking unta wal asalan tongkate Nabi Musa wal yati lan tangane Nabi Musa sing nak ditokno napa mengeluarkan sinar faida ya bebe napa lin nazir. Faku mongko ngucap sira lalu maring kufar innamal ghaibu sing te barang sing gaib matri perkara goba kang gaib apa mani pribadi sing kira-kira kawula ambu tegese utahe urusane al-ghaibu lillah kagungane Allah wa min yulan setengah sangi al-ghaibu ala ayatu te kira-kira ayat fala yati mongko ora iso nekakno dia kelan ayat sapa